Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Ada barungan kodok. Kodok enak gerak piye iki? Oh, digerakno Mas Beril. Ada Dek Jihun. Wah, panasan, mundur guys. Nanti tambah putih guys. Mundur lah. Ada Mas Asmi, ada Mas Beril, ada Mas Riko, ada Mas Elvan, ada Mas Rama, ada Mas Abdul, dan ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan apa ini? Wah, kepala macan. Terus Mas Abdul memakai buntut macan. Buntutnya didol. Walah, buntutnya suwek. Mas Rama memakai barungan. Wah, singa besar. Kuat mah. Anjay. Mas Elvan. Loh, memakai barungan apa Mas Elvan? Depil merah. Wah, depil merah. Terus Mas Riko memakai barungan Hitam. wah, barungan hitam. Mas Beril memakai barungan kodok. Mas Asmi memakai barungan Ular. wah, barungan ular. Ular apa iki Mi? Wah, gak ngerti piye iki. Wah, ular kobra. Dan Dek Jihun wah, barungan hiu. Ya Dek Jihun dipakai karo Mas Asmi, ayo Mi, pakai Mi. Pak Naga. Bangsane para gandaro sewu. Sumikira saka sakengahing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumikira saka sakengahing alas gagah wangi. Ayo. Yo duduk, yo duduk. Ya saiki Mas Hanif. Apa sih, Del? Kan ini kan disik pena. Yo nih, Ayo le. ngamuk to nih. Sing
Yo duduk yo Mas Hanif. Yo Mas Elvan. Oke, gas. Wah, rusak iki. Wele. Rene pura. Ojo lepas tangan nah. Sungurung lo Elvan. Berita Tanah Ampun kudu dumateng Moro Piarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten salebetipun ring, keranten panggenanipun inggih rabi Gayane ngakon meneng. sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas keranten ring, keranten panggenanipun Winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumagange kari Lumayan. Bebannya lumayan. Yo duduk Elvan duduk. Yo saiki Mas Rama. Saya pada. Paling maksimal tuh. Aku mau ketemu dengan dia. Kenapa ya? Minum lagi minum. Isa pernah, Sun juga pernah. Yo. Kotor. Yo duduk yo Mas Rama. Beril. Heeh main. Ayo Beril karo Riko. Kue es terus ngene makamu kok. Es terus. Yo Beril karo Riko. Yo ayo Ril. Apa mau Ril? Sinabi. Riko. Nek kono menang. Ya wis duduk yo Riko karo Beril. Ayo Dijun. Oke,
Terima kasih sudah menonton ini. Jangan lupa komen, subscribe, dadah.